anak-anak, assalamualaikum. Jumpa lagi bersama Bu Guru. Hari ini kita akan melanjutkan belajar tentang bahasa Jawa, yaitu ngenalake perangane awak. Nah, perangane awak iku maksudnya artine bagian anggota tubuh. Nah, perangane awak iku akeh. Ning awake kene akeh anggota tubuh. Nah, iki yaiku kayata rambut, mripat utawa mata, tangan, driji, lan lain-lain. Ayo disimak nggih. Nah, niki wonten Dayu. Nah, Dayu badhe belajar tentang perangane awak. Rungokno ya. Nah, ing awake kene wonten rambut. Wonten rambut. Nah, selanjutnya batuk. Batuk itu apa? Batuk itu dahi. Lanjutnya meneh wonten alis. Iki alis. Wonten malih mripat. Mripat iku mata utawa bahasa Indonesianya mata. Iku mripat. Irung. Irung iku artine hidung bahasa Indonesianya. Malih iki kuping. Kuping iku artine telinga. Telinga iku kuping. Iki lambe. Lambe iku apa? Bahasa Indonesiane mulut. Lambe. Malih iki tangan. Nah, tangan. Malih iki driji. Driji iku padha karo jari bahasa Indonesianya. Iki weteng. Weteng iku perut bahasa Indonesianya. Iki sikil. Sikil iku kaki. Nah, anak-anak, sekarang supaya hafal, kalian ulang-ulang terus ya pembelajaran hari ini supaya kalian hafal bagian-bagian anggota tubuh pada kalian. Nah, saiki tirukno ya supaya apal. Iki. Nah, lihat tanda panahnya. Iki rambut. Iki alis. Iki mripat. Iki kuping. Iki irung. Iki tangan. Iki sikil. Tirukno supaya apal lan ulangi bola-bali. Nah, tugasnya saiki yaiku mengke anak-anak bocah-bocah ndamel video, gawe video praktek nyekel perangane awakmu. Jadi kamu nanti membuat video yaitu praktek nyekel bagian tubuhmu lan ngucapake arane awak. Contohnya kaya mau. Iki rambut. Nah, iki sikil. Nah, contohnya kaya ngono. Diucapno bola-bali ya supaya hafal. Semoga pembelajaran hari ini bisa bermanfaat untuk kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.